Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Nek jenengan genah gede aku ora dadi rasane. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno rapati yo gede. Oh, nek Mbak Tatin gede. Iya. Gentenan saiki Mbak Tatin, monggo jumeneng ya. Tatin. Awas lu sang hati-hati iki klethak kowe modar. Seden galak ning viral iki ne. Mbak Tatin. Ha iya saiki lagi. Terkenal dengan dan AA. Waduh. Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbek sengut. Ya senyum ta iki. Nek senyum ki do seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wis, nah ini langsung ngene lapik ngono. Jadi ciri khasnya ketok. Iya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok mbesengut ulate kaya japrot jepaprot. Apa? Biasane japrot jepaprot. Wis kowe iki nek ora iso ngarani ki takon sik to. Jeplak prut piye? Kesuwen nek takon. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, kelumah, delosor, krungkep. Ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Nek berarti nek air terjun kae ya. Berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Cari tiba akeh. Grojokan. Lah kok tekan grojokan? Kan air terjun. Nek macam nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah ngono, krungkep. Nek ngene yo glebak. Nek air berarti piye? Berarti toyo air glebak. Toyo apa? Toyo ndlosor no karepmu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo ndlosor. Oh, duduk meneh. Sing tak karepe ndlosor ki menungsane. Oh, menungso. Nek basa Indonesia tiba ki mung jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Iya. Monggo menungso ya kuwi berarti nek. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ora eneng ya mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh ya pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasanya menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya kanthi dalan Ki Sono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kireke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono banget. Iya, sono iki bagus. Dadi Pak Seno ki sono banget. Wah, yo pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan kuwi. Manut Tatin dosa kowe. Lah kok olah. Kowe mbusuk kaya Lisa ngono iki apik apa? Aku seneng nek ana wong radong ngene. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapakku masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya, malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Ya manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak? Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Kuwi mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Lungit. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne apa? Tapi kene kono omahe
ketoke ra mung sinden tok ya. Heh? Ning kono omahe ke tulisane Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa. Ngono barang ya. Dadi komplit ora mung sinden tok Sri Lungit ki. Ditawake kok payu kok iya. Ora mau bapakku ngopo, Pak? Bapakmu apa? Blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu blantik sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sa. Maklar. Oh, makelar ya. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kayak lho dia. Kayak ana sing nyuwun sesideman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesideman ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya. Nggih bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah menteng nganggo bawa kok le mbok ora nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki wis nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Nganggo tin ngono kok dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae jan ora tau akur. Ra iso nek kono akur karo delek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Engkang kok ndak Awake lemu cedak kali praga kok ninden. mau nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret kok? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut. Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane. Aku arep ngombe sik apa Mbak dadi iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece, ngece kuwi ya. Ora, Mbak dadi ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ngono kuwi. Ya ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho suara. Mungkin mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara kan nek jenengan genah gede aku roh dadi rasa. Blegere jenengan lho maksudnya. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno rapati yo gede. Oh, nek Mbak Tatin gede. Ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demok. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker kok. Bener. Aku iki ora mung ceker pitik kok, ceker kowe tau di mamah. Gila nih, masa cekere wong kok ditik. Doyan cekere Pak Seno, ya mampu. Ora doyan, nek sing ngrebab doyan. Tahu kok, turun neng transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi. Aku mujurana, dhek mujurana ngono kuwi. Jempol kuwi di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbok ngimpi apa radong aku. Iya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Ciciki. Baleni mboten. Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Dijejelke. Anderek sang peke. Priya.
yung yun ya ayo tirokke kok bendera terus yung yun iso gregel medun lalas pas peneran nek ora ya ora Nena ora besok ki to ya ben bingung kok kowe selendang kuning ngono kok mblusukke lah ayo nuntun jenenge neno Kang saking wukir suara kurang permana ning wasis Anggung marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis diajari joget soalnya cah iki anu kon joget males iya gimana wae ya kuwi mengko lemake ora terbakar. Jadi kudu joget terus. Ya, aku manat kowe jogete ya. Yo dijajal ya. Digawe sing pencilaan men. Ayo awakmu ki men suda. Ora aku arep takon gone Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora ya dalane? Ora. Enggak, ngono aku. Oh, enggak, datar. Oh, datar. Mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune. Sikile tok kuat-kuat ya. Kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonmu ya mula kowe lemu kaya ngene mergane. Iya, ora tau mlaku ngono ki. Tau mlaku rono rene. Wis nang omah ming turu. Ya sing isah-isah bojone, sing masak bojone. Nggih mboten no. Enggak. Terus no sesideman. Becik monggo luweh becik patenan di mana pisah liwat kincang ing alisku aku isi mampu
aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe. Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara iku nek joget ki. Kok nyuwara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kiri makok ngono. Krungu ta? Kedian aku. Iya, suarane. Sing makok sing makek kokek. Iya sing cilik sing cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin, yo matur sembah nuwun. Yo wis diaturake, Mak. Ki pamundutan wis tuntas no. Yo.